Ora lho ya maksudnya sing penting kan meroh to. Ayo nek meroh ki paling ora ki mengucapkan apa, nek wis meroh kok terus di Lah meroh paling ya gur semono kok. Piye sing kari iki kok rada menusuk piye? Kok menusuk to? Sing menusuk kan jenengan, betul kula. Ngono iki. Piye ta? Malah kualik lho. Wong sing ditusuk kene malah kono nganu lho kene menusuk. Ayo. J ini mengucapkan dulu buat warga pundi? Lamuk. Kalimanggis. Selamat Hari Raya Waisak. Ya, selamat Hari Waisak. Semoga apa ya? Apa? Ayo. Semoga semua makhluk ditambah kebahagiaan, ditambah kemakmuran, ditambah pribadi yang baik dari yang sebelumnya. Ngono ya Mas ya. Lah iya. Iso. Banyak rezeki. Sehat selalu. Amin. Wong anggere wis sehat iki mesti arepe nglakoni apa wae kasembadan. Ngono. Contone iki Ahmad Yudi. Oh. Critakno reng. Wah, Ki Ahmad Yudi iki awan mau wis ngisi pengajian. Napa nggih? Pendakwah beliau. Oh walah. Critakno reng. Isuk ngemsi. Esuk ngemsi. Awan ngaji. Bengi mayang. Sedina kuwi wis ping 3. Sedina ping 3 jenengan ki? Dalange iki kaya ngombe obat. Alah. Tur dalang ki tanggung jawabe nang pagelaran critakno leng. Konsekuensine dadi dalang ki. Dalang ki yo Critakno reng. Dalang ki yo enteng. Wis yo ana dite tak alun tenan iki. Kowe ku nek ke dalang kok enteng piye? Wong tanggung jawabe wong mayang ki ora dalang ki enteng ming enteng kangkung. Pinten padalang ki Ahmad Yudi sementen mawon. Nyatane yo dinyang angel sampean. Ora iso yo seduluran kok. Yo dalang ki abot, Pak. Cara paribasane iki ngudal piwulang. Terangno reng. Cara niki yo ilmu-ilmu kehidupan. Wah, elok reng, terangno reng. Ilmu agama wis tercantum dalam pewayangan. Rungokno ta sing kita. apik kuwi muga yo dadi patuladan sing ala kuwi singkirana. Singkirana. Ono lho Ki Ahmad Yudi. Iya reng critakno reng. Saking pundi? Sampeyan kaya kabur kanginan yo Pak saiki gitu. Saiki sampeyan saking pundi? Lah ngapa? Saiki sampeyan ki manggone ndi? Nang Bonagung. Oh Bonagung. Oh ning Bonagung. Tak kira ki jalan kabur kanginan yo mrono mrene. Kok iso lho ora to? Ora ya. Ora nek mau gur ngitung duit ae. Napa kula hitung nggih? Kanca-kanca wis beres burung. Burung. Kok tinggal mlayu. Burung. Samarga tinggal mlayu. Anu lek bondan menika anggenipun genderi kalih meleng sedikit. Amas lho nek tinggal mlayu. Ora tertib iki. Tak jikono dhuwit wis ngalem-ngalem wis ngalem ya tak lebokke neh. Rumah sana tak keke kowe ngono apa? Senene Bu Sivi aku nek ngono cara. Oh, Bu Sivi mriko sampun nyindan malih masalah. Lho, nganu bujur sakniki ya. Suwi banget aku ora petuk karo panjenenganipun Ibu Siwi. Ibu Siwi. Nah. Pesindan kondang padake. Iya kondang. Iya toh. Kondang bojone ya gonta-ganti. Ya ora. Kok bilih wonten panyunan apa sing ngomong kowe kuwi. Oh, aku iya toh. Lali aku. Ayo lali anggere. Ala wong aku ya gek ganti gek ping 11 lho kok. Ping 11 kok gek. Lah kan ya durung ping 15. Aja kaya ngono sing nek luru bojo ki ya siji kanggo selawase. Lah aku ki ya siji kanggo selawase soalnya nggonku lawas terus. Oh, golek pong-pongan lawas to saiki dadi. Kok bila wonten pamundutan Ki Ahmad Yudi? Durung ana reng. Oh, dereng wonten. Preso karo para-para kae para her diaturi ngersake langen tembang apa. Pak Kadus nyuwun apa Pak Kadus? Ibu Camat. Ibu Camat ngersake napa Ibu? Mboten. Oh, mboten. Oh, liku-liku. Ngersake Camat kok njaluk liku-liku. Ngapur liku-liku. Ibu Camat iki perahu layar. Lah jare liku-liku ki latri. Atrane liku-liku ae. Iki pas panggunge rejing terus ana lightinge. Wah, iya. sip. Hansip niki mangken kerajaan. Iya. Ayo Pak Sodi Hasip neh. Pas. Aman. Piye. Piye mah Hansip kudungan sarung kuwi. Oh, cagak epreng. YouTuber kok ora nyarat, Pak.
Ngerti ngono mau lho tak gawake saka ngomah lho. Ha iya. Mbok kala-kala aja pring linggis. Saya nemen. Masa kok sia-sia men to. Lho bangane pring ki anu wong nyilih linggis ngono warga masyarakat lamuk. Wong cagake apa? Linggis dadi kaboten mah dadi ngono iki dadi nyuting iki. Aja meneh gambarmu doyong-doyong ngawur. Mbok menawa lek wis kaboten wis ngantuk ngono dijogo nglawang. Ayo. Nyuwun apa Bapak Ibu? Nyuwun dhuwit. Oh, podang kuning. Oh nggih. Malik slendro. Yoga mangsa mangan ae. Wong ngeleh kok. Padha karo bojone. Sanggone pentol. Calonipun garwanipun Mbak Tri Rahayu. Oh, sak menika. Wah, Nggih. lah. Ki Bondan. Ki Bondan. Apa ngono ki ya ana artine reng kira-kira. Ki Bondan Soekarto. Ki Bondan Soekarto. Kowe Saking pundi? Hus. Lah jare Soekarto. Ki Soekarto ki udu Mas Bondan. Lah utuh. Ki Burhan Soekarto. Oh, beda. Pring surat. Lah niku dalang kelangenan kok. Bawa. Slendro. Nggih, slendro. Manuk kuning. Iya, sida bawa kurang. Itu, lawane dinding Masa gula, tame jebang bayi. Inting mah dadi Nat. larase ning. Jane sida apa ora? Wah, iki sinden kok buta jane ndi. Yo nggih, Pak, yo. Koncoku sing Hop. Kok kenal karo sing liwat bareng to kowe iki? liwat kenal iki Pak Langsung Bupati. Pak Bupati. Pak Kentara. Pak Bupati ajeng tengan. Ajeng berkegiatan. Iya. Mula coba ayo Nggih. diwiwiti Sekar Bawa Marandana. Asmarandana. Piye sampean iki? Iki dudu Asmarandana. Lah apa? Apa mal? Piye ta? Wong ngarepe podang gunung tindingane Tanjung Gunung iki ora. Aku mau kowe. Nano. Nano. Oh, iya. Nano. Dudu nano. Cakepane iki apa? Lemah. Apik tenan ning. Lah mau jarene nano. Aku arep joget nek tindingane koyo ning. Nggo munggah larase ning. Ki jenengane genukan ki ngono ki. Lah iya. Jadi lakon apa to iki? Aja kaya ngono meneh. Engko mbok menawa ngono ning. Sida apa sesuk? Sida. Iki Nat. budaya. Iya. Aja nggo cacak. Bali aku lho, masaku lho. Ket mau ra sida-sida wae lho. Awas, Wil. Nadyan wujud mung paksi Suara Salatiga itu seperti ini, Reng. Jos, Pak. Kutha entuk 7. Ya. Kutha entuk 7 lah salah 3. mau untuk itu tuh. Aku ini salah telu untuk 1. Wah. Wah, Jan. Wah. Sip iki. Wah. Salah Ning- telu kok oleh 100. Iya, Pak. Ah, Salah. gurune iki mbok kaya apa? Yo. Kayak nggone dhewe. Kong kali kong kowe. Gawe teline brantok Yang bisa mengerti. halus. Sip iki ngene halus iki. Piye to? Salah meneh. Lho cek kok sembir ki yo ngene iki. Oh. Walah. Ah, Pakde langsung lho. Cek kok ngendi nak? Sembir. Wah, sember. Dan jenengan ki aku ki asline sembir.
Oh, lulusan Sembir Kok lulusan lho? Omahku kono, Mas. Oh, makmu kono. Dadi iki nggonku iki dalane ngene-ngene terus yo rada Nggih. menggeh-menggeh sithik ngono Nggih, nek munggah. lek ngegas lho bapake. Kayak menghormat mayang kok. Tin lek ngegas iki. Kayak jenenge menghormat mayang. Nggih. Lah iya, nek lho ngegas nganggo tatanan. Ku aku anggere Bathara padha wenang barang gek mejang terus udit nggih ngono sik aku ya tetep masalah iki. Ora tak Halos manis nyengsa make Sip tenan. Jenengan ajeng taleni mriko, Pak. Iya. Kok menawa jenengan nggo taleni. Oh iya, ada sing neruske lakon. Aku Cangik bangun SPBU. Cangik bangun SPBU. Canggih banget PBU piye to? Lah bangane Semar terus. Ya ora ana penyerahan tokoh wayang kok cangik iki ora. Penyerahan tokoh wayang Cangik. Wah, ngono mah apik, Pak. Tokoh wayang ki ya Puntadewa. Abimanyu. Wis biasa. Prabu Ramayana. Wis biasa. Jujur cara disiarke MC-ne ngono ya. Penyerahan tokoh wayang cangik. Yo ketoke wagu to. Apik. Prabu Puntadewa. Kanthi lakon Banjaran Cangik ngono ya. Kok banjaran canggih lho. Estu. Moh aku bukan kene tak omongke kowe. Wonten ingkang estu. Tri ngompol kowe nggo. Estu. Aku ki bendino MC nang kene ya enggak segitunya kok. MC nganten ki ya ora njur terlalu. Jenengan ngono. Estu wonten ingkang. Ora. Es biasa. Rupa-rupa. Wonten ing pamyaten. Aku nyondro nganten ya enggak segitunya kok. Aku contoh lho nyondro nganten. Risang pinanganten sarimbit, sumu keming Kanjeng Rama. Kanjeng Ibu. Sida ora. Sido. Ora kanjeng-kanjeng wae. Repepe. Estu. Ora, Ndring. Aku ya cok nyondro nganten bendino nyondro nganten nang kene ya ora ngono kok. Iya, jenengan. Kowe. Aku to. Wasewinggan kula Nek pas nada rendah lho, Reng. Lah piye? Mbak Vita nek pas nada tinggi Pripun? kaya kasar, suarane medeni pas nada tinggi. Oh, ngoten. Bahasan pas nada rendah antes iki mau ono sedidik sak lair sak Hah? larik mau. Kaya Pripun? marah. Kresek-kresek kaya marai ingin ngono lho, Mas. Ingin apa? Ya ingin neruske lagumu kuwi. Oh, tak kira ingin neruske kula. Soalnya kula pedotan iki Pak Dalang. Vita jangan kayak gitu Vita. Lah piye lho? Kowe kok aja nyerah-nyerah aku koyo ngono. Lah ngapa ta? Ya ono sing tingil-tingil. Malah rapopo cilik kowe kok. Wah, cilik sing penting atos. Eh. Pewani. Bali. Ora iki gek ngawur kanca-kanca Bali. Iya. Model. Angger sing nyaron nek karo Nah, wis sing demung kae. Ora melu ya iki ya. piye biasane piye? Bali. Engko sing jagungan asik ana kancane. Bali. Iya. Kae yo ngono kuwi. Oh alah. Ayo kendang. Ya. Inu mani bali. Ngarang ae. Kaya mau kae paling. Podal kuning kok. Wis suwe nggonku lelono. Wasewinggan kula
jenar har ipo bunga nyanding bisa dadi hihi tombo gong Podang kuning. ya Buka celuk rada rono. Panggung ki ombo iki aku rada rene Aku len joget kok. ya kuwi jogete kan sing ngombo Dijoget sampe ya Reng. Dinteni jogetmu karo margane nglamuk kali. kosek urang kak Urung ta? urang Urung ya. kurang joget ae lho Bali. Gosing. Bali. Iya. iya masa Yo. keras sumpet ae lho Aturno tembange, podang kuning dados. maning omah wis ora krasan kaluyuran anggolek isi tangan sayang mobil mitrangkan kong golek kerasa esok awan nganti wengi neman yen nganti liya hanya kleyang tak sawang mencak ning apa kekancangan tarik desa kakak teman sarwi ngoceh dheweke kaleh bejo tak suwun baca ngiti padang kuning agawe pikirku komeng monggo Pak seleret irah tak sawang tambah manis iba bunga yen kelakon nyanding selirane rasa karo hatiku kejebak liar yen si podang andudut ati keperangan ora mandati kusan saya dodra tak seranane sentikat tulus kebenco Esok
wong adoh serwi ngoceh dhewe ngalah pasuan agawe pikirku gome selera tirak tak sawang tambah manis bunga yen kelakon nyanding sirah akal hatiku kejilangan jangan bikin hati kemana mendati kesan sayang sampun Udang kuning. Wah, pun Pak Dalang lek gawe tempo ya elok banget sing arep mau terus sing lembar kaping pindho dikoplo jaipongan. Wah, wis dikoploh krasa banget Mbak Vita. Yes. Solo 3 mau ngendi to, Nok? sembir Oh, sembir kono mau ya. nggih nate dolatan sembir napa mboten Wis para bokong gedhi-gedhi kowe napa? lah nggih nggih nek kula niku identik bokonge gedhi-gedhi Iya, bener. Masa to? heeh Gampang ngliteni bokong, Pak. piye Angger bokong kuwi kok amoh berarti bokong asli. Oh, ngono. heeh piye Kok, bokong amoh nek bokongnya amoh ki asli, nek Heeh. atos ki masih pasangan. masa Coba ini kita ini. Lho. ngawur ae lho iki asli Aku ki omonge ora kok Mas arahe Samo. mrono ki ora reng. Lah ngopo? Nek daerah Mbak Vita ki cepek nggon cedhek nggon pasar gede pasar sapi. Tak maksud ki bokong sapi ki wae oh lemu-lemu ngono kuwi. jee. Sapi to. sapi tapi Sapi bokonge ya pautih-pautih ngono kae pautih. Ya ora mesti. eh Ya ora mesti. kok iso Ya ora mesti. sapi lho Sapi ya Sapi. Sapi ki werna-werna akeh. nggak tuh kayak putih kok Eh, sapi putih kan lho ayo putih ki PO. apa kuwi Sapi daerah Kebumen iki jenenge sapi PO. oh PO iki nggonku kae sing gawe nganu kan lho wong tuwa ngono Kae GPO. oh kayak GPO to kalau PPO kuwi nganu sing digawe iki mau Awas. ya mas Mbak Vita Maharani. Ijis Oh, Vita Gilir. Maharani asma. Nggih. Asline ki Vita Maharani, Pak. Ning panggilane Siti. Siti Sembir. Nggih. Nah, Tak kira nek Vita Rejeb. lho lho dudu. Dudu. Wah, sampean iki kelingane kae, Mbak. jenengan ki apalane nganu kok Orang Vita ki ya pirang-pirang kok ono Mbak Avita, nggih ono Vita jenengan pengalaman kali Vita nggih Sidik. oh sithik Nah, sithik-sithik mulai ngaku. Sithik. Jadi Tur nuwun, Nak, ya. Cie. Ya Reng dipandu sak gandule Reng. Pandu. Siapa ki? Mbak Maya. Ya. Nah, Mbak Maya, disepoti kanca-kanca ayo. Nenek, nenek. Panas-panas mlaku, orang ngomong payung. Sandale diseret, ramahane mlantung. Surabaya geger, maju ning Madiun, Madiun Jakarta. Panas-panas mlaku, orang ngomong payung. Sandale diseret, ramahane mlantung. Surabaya geger, wong sining Madiun, Madiun Jakarta. Ki lagune meh kaya ayo numpar sepuk. Numpak sepur. Hah? Ayo numpak sepur. Ora numpar sepuk. Ora. Oh, beda ya. Kuwalik ku jenenge kuwolak, kuwalik kewolak. Injih. Mbak Maya yoga. Nggih, Mas Kepareng suwan Gareng. wonten Lamuk. Lamuk. Kali Manggis. Nggih.
Nek iki rasah mbok tepungke rasah matur apa-apa. Nek napa? Besok sore awan bengi dolan mrene sowan mrene. Nggih, mboten sah tepungke nggih. Golek apa kowe mrene? Hah? Golek apa? Tepungke barang. Golek apa? Ya golek Lur, dulur. Kula ki kathah dulure teng mriki. Oh, ngono ya, Kak, ya. Nggih, Oke. warga Ngamuk niku bel kula ijeh cilik bayi wis nang kene lho, Mas. Wah, cilik bayi langsung. Ijeh bayi nang kene. Piantun kandang. Lho, sing ngopeni ki Bu Wati Sari Sayur nggih, Bu. kowe cok dopeni mak kotek to? Lah ya Pak Kados barang sok ngopeni. Lah aku kok ora tau dopeni karo Ya, mak kotek. ngopeni. Napa? Aku ora tau dopeni kok. Lah jenengan kaya ngono. Lah sampean ngopeni awake dhewemu sak masing kon ngopeni wong liya. Jeh. Pelok. Wonten pamundutan liwung. Oh, lho. Saking pemuda-pemuda ingkang nggogok wonten jagungan wonten ngarep warung. Oh, nggih. Nggih, ya. Dibawani ya, Reng. Nggih, mengki ngagem Orjen kalian Mas Nur kalian Mas Gun manten anyar. Ah ngapa ya titip aku. Manten anyar iki. Nganten anyar kok wis tinggal wayangan ya. Wah, ayo. Jenengan wingi nganten anyar pirang dina nang omah? 40 dina 40 bengi ora nendi-nendi. 40 dina. Lah iya. Yo kira-kira ping pira? Hah? Kira. Yo ping 40. Nggih. Mas Gun. Piye? Nah. Sawiran ko dijikuk rene. Wah, karo nyun lagu Negara Angin. Oh, nggih. Sawerane Negara Angin. negara angin ke sing isih kebayang. Oh, isih kebayang-bayang. Gini ya iso. Bisa aku sing nyanyi sing ndugeke Mas Gareng sing negara angin. Pas lho karo Pak Suryane kaya avatar. Abstrak tapi. Eng. Avatar banget. Kowe koyo Doraemon kok dadi. Maling-maling bambu. Uripe patute ana negara angin kono nek rerupan kono. Angge, avatar niku kados Mas Gareng niki lho. Iya. Aku ora apa-apa Pak ning negara angin mah isis terus. Lah iya. Bangane sampeyan. Lho nek kawur, nek aku pas nang negara angin wong aku gede ra kelakon kawur ana rene. Lho nek sampean Aku wis tau numpak motor ngarep kaya Mbak Maya to. Tonggoku ngarep kaya Mbak Maya, aku ning mburi. Kok mati ngene. ya seneng banget. Ya sesuk arek jajal tak mbok boncengke perang. Yo sesuk. Aku sih nang ngarep aku nih. Yo Mbak Maya nang ngarep. Aja gelem nek boncengke Maya. Ngopo to? Cepiti lawang aku. Wingi cepiti lawang kok. Aku gelem nek dicepit Mbak Maya. Kula sensak. Maksudnya cepet lawang ya lho, Reng. Aku gelem dicepit ke Mbak Maya. Lho Pak Gareng ki Pak dalange ajeng nulungi kula to mau kejeblos. Lagi nyurung ngono. Lah mbok tak cepet kok malah bekik. Kok bekik ki apa, Mas? Jerit-jerit. Jerit-jerit. Iya. Mendesah. Mendesah. Wis. Aku langsung wasiat karo bojone si lanang. Lah ngopo? Nang pakne kena hati-hati ya. Lah ngopo? Bojomu nyempiti sak wong-wonge aku ya. Nggih, ning sok gelem kok nek tak cepiti bojone kok. Ya. Oke, monggo. Mas Nur, ayo ready, liwung. Langsung Mas. Yo. Spesial buat pemuda-pemuda, geng. Ya yo, ya yo. Ayo. Karawitane apa, Pak? Pangudi budaya. Nolo Gareng. Nun katemben ana nawala ingkang lumebu. Jek. Becik surat iki sethithik tak sambi karo tak macane ya, Reng. Piye? Ana surat katemben mlebu becik karo sambi najan tembange rampung surat karo tak sambi tak macane. Salah. Tak wacane. Macane, Iya, tak wacane. macane. Baca Mas Geng. Piye mau? Kiamat ki meni piye? Jenenge meni piye, Pak? Jare ambek waca ya macane kono, tak waca aku ra entuk kok. Tak macane, tak wacane. Ya nyo. Kowe Tadi mbok macane. tak wacane. Oh, ngono. Beda. Ya. Sugeng dalu macange saking kula kadang panitia ingkang sepisan nyuwun lagu Caping Gunung kalian Kadung Tresno Oke. saking Bapak
Podo Budi Santoso. Tepuk tangan buat Pak Podo. Disingkat Usaha jadi makin sukses. PBS. Nah, Pak Podo Budi Santoso. Sanes RBS. RBS barang. Yo. Lanjut guys iki. Kula napa jenengan? Yo kowe no. Sampun Mas Sampun. Gareng. Ibu Camat badhe ngersakaken kundur ngaturaken sugeng kundur Bu Camat. Nggih, kalian Pak Lurah. Kalian Pak Lurah. Matur suwun nggih Bapak nggih. Pak Didik rawuh to? Nggih, rawuh. Pak Lurah gek laris lho. Gila napa to? Lek kondangan. Terus saya tem pundi-pundi kepanggih Pak Lurah kok. Ya pancen ngono, bapake wong Siap. akeh kok. Matur suwun niki pamundutan Caping Gunung Leh Kadung Tresna. Tumuli diaturke reng. Ya siap. Pengen. Karo kanca-kanca pemuda mau negara angin. Heeh. Sapa Mbak Vita meneh iki? Hilir gumanti Mbak Vita Maharani. Monggo. Spoti Mas Nur. Wah. Bapak wis goyang-goyang gini-gini ya. Sing di. Kae. Bapak-bapak panitia. Oh, bapak-bapak panitia. Tombol kesel. Iya. Oke, mau wonten pamundutan dari pemuda-pemuda ya. Mintane Wah, apa kuwi? negara angin. Wah, tak kira li nguyuh tadi. Ya. Di mana ya? Sing Nawala iki diaturi sik wong ana bebungan. Oh, di situ. Oke. Aku turun boleh enggak? Iki ana bebungae lho Apa? nang iki, Nak. Saka sing nulis Caping Nawala Gunung kuwi iki mau. Apa iki? Saking Pak Podo Budi Santoso. Pak Podo Budi Santoso. Caping Gunung ro Sugeng dalu. Sugeng. Saking kula kadang panitia. Pak Budi Santoso ngersake Oke. Caping Gunung karo apa siji mau? Caping Gunung Kadung Tresna. Ganti bebungah Redana, Nggih. bebungah iki rezekine bar wayangan iki tambah turah-turah. Ingkang pundi riyen? Ditampa kok didum wong sakmene akeh iki rak ya uman to. 2000 rakitang 2000 kaya aku. Ya ora Mas. apa-apa. Iki tanggal 6 ki rakitang. Tondo tresnane. Alah dieling-eling Ditinangkani, tanggal Reng. 6. Wis mari Tapi mending bebungah, tanggal kudu 6 lah ditinangkani. nggonku hiburane ra teko. Ayo ora apa-apa. Caping Gunung sik, ayo. Ya. Oh, Caping Aja, Gunung. aja. Kita itu Langsung sing rada jaipong kowe, Mas. saksek ae. Heeh. Langsung jaipong ben gayeng. Ken- Wah. Ditareni Pak Budi nganggo bawa apa ora? Gazeng. Ditareni Ya. nganggo bawa apa ora, Rek? Ngagem bawa mboten, Pak? Ngagem bawa mboten, Pak? Oh, ngagem bawa. Nganggo bawa ya wis ora perlu gedawa-dawa, ayo. Ayo. Tetep dibawani. Ya. Saben bengi. Rodok cepet kere, rodok cepet kere. Ayo. Nyawang konang. Timbangane turu. Sore ya Mas Gareng. Luwih becik nonton wayang. Iso. Iso. Aku anggere kok sing koyongan iki rumangsaku wah masalah. Nyapa to? Yo. Yo Jojo. Iya. Yen memaceng mung karo janur kuning. Suarane Gareng iki wah elok. Suara Mas Ayo Mas Gareng. Mas Gareng. Mas Widi.
kembang wae weton Upama lho kuwi rek. apa Kan kita dengar suara bawa camping gunung kan hampir setiap hari to di Lampung. Misalnya mbok ganti nganggo bahasa Indonesia ngono ya elok apa ora rek? oh ya ora apa-apa Kembang bayi weton balenono rek. kembang wae berarti Ah, ah. bunga saja itu Kok itu? Weton kok itu. Begitu apa tuh? Oh asal. Sapa nek muni itumu sapa? Asal. Kuno dari gunung. Pacitan ini berarti apa? Snack. Seenek. Garing. Kok senek lho? Ya pacitan iki apa? Kok le jane. Cemilan sama Saja. jenang ya wedok Le jane ini. Jenang ya jenang aja to ya kok ya pakai dodol. ayo jenang ki ono macam-macam Mak. Jenang dodol Yo, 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 yo. jenang gula Ya anut. terus apa Panas. panas hujan katanya oh katanya jangan mepet jangan kesana jangan mendesak tidak wes yang penting bahasa Indonesia Pak Ya. Panas hutan panas. hutan panas hutan panas ngono dadi cucak rawa sampean le ninding gitu panas hutan ngono dadi panas hutan nah dadi hutan panas yen ra panas mestine ora hutan yen hutan kuwi ora panas hutan ya ora kepenak awake Kok mulek ki lho? Baulek. Panas hutan. Iki cara Lho pengen kan mulek, aja mulek kae. panas hujan panas berlindung topi gunung Caping aja to. ya caping gunung iki Ya. misoa oh berarti sarimi ya apa Ya. misoa ki artine Ya. apa Pak Sarimi ki dhewe misoa dhewe. ayo misoa ki apa Kowe tio. Mie instan. Kuwi padha wae sarimi. lha iki artine misoa ki apa oh iya sarimi topi gunung Aduh kakak. kutut manggung Kok tekan putut manggung? lah iki aduh bapak kutut manggung bener apa iki Jaluk ngombe. nadyan apa nadyan ki walaupun perempuan Guru gotra rusak berarti ya Reng ya. dan laki-laki Wah, ya guru bilangan rusak, guru gotra rusak. laki Sing Lah kok laki- lakine ping akeh men iki lho. Sing laki ki sapa kok? Hah? Goto lagi ya. minumannya air Aki. aki Gah, Ngono, Nan. Allah minumannya air aki. minumannya Air. air Bersih. Benih. bersih
Dek zaman berjuang bahasa Indonesia. Jadi Dek zaman berjuang ki apa? piye ya? Dek zaman berjuang Ketika Ya angel berjuang. nek wis ana lagune angel. Piye lho? ketika berjuang terus keingat anak laki. Oh iya iya iya. Laki. Ya, kok nek ketumpuk-tumpuk ngarepmu ya. Ya ora iki nek umpama kok garingan sih Kon tembangnya aja di Indonesia. Oh umpama iya. garingan. Garingane Dek berarti zaman berjuang. Jadi laki terus malahan kok duran kok. ketika berjuang terus teringat Nah, anak laki. Laki meneh kita. Lah laki metu Lah meneh. pria ya kena to. pria anak pria. Dulu tak susui. Apa ini Itu apa? serais kok bahasa Indonesia Iya. wes. Dulu tak susui. Kalau sekarang Tak dugangi. saya kelon. Biasa tenan. Ayo Lagune puteran Jawa-Jawa. Ayo. langsung